Mbak, kok ora ana wong wedok ayu ya, Mbak, sing nang pengajian. Sing iso tak jodokke karo anakku ngono, Mbak. Lah makanya ono to Mbak Dia, wong wedok ayu-ayu. Mosok to Mbak Ida? Aku ora weruh ya. Sampeyan ki. Mbak Ida, Mbak Dia. Entani. Jenting-tin ki jano. Lalate pol suwine rak karuan. Mbak, engko to nek sampean duwe kanca sing anak wedoke ayu, kok kenalke anakku ya. Heleh, Mbak Dia, anakmu ki dikon kerja sik, gek rapi. Lho, Mbak, anakku to dek mau isuk to bar interview. Tenangno, bar iki kan kerja. Makane tak kon rabi sisan. Ya Allah to Mbak Dia. Lah anak nembe kerja kok wis kon rapi. Nyapo kok kesusumen to, Mbak? Gen kerja sik, gen menikmati masa mudane ngono lho. Wah, lah wong aku jengkel lho, Mbak. Pacare lho gonta-ganti wae. Yo tak rabi ki sisan. Eleh, Mbak ya wis ben to, Mbak. Anakmu kita ben golek dhewe sik. Tugase wong tuwa ki omong ndongakno. Bener Mbak kuwi. Nek tangga-tangga do ngrasani, rasa rungokke. Ya wis lah, Mbak. Ya.